Wis lenggahno. Wis. Wis. Nah. Sesek aku. Ya lara ndokku. Lho, muni ndok e? Sing ngongkon joget ki sapa? Lah jare ngongkon medun. Jenggleng kok dadak Kok dadak. Mbah. bagus sih itu. Pengen rock. Nah, Kurang kurang Anu, Mas, nek joget aku ndelok tangane ngene iki kelingan Mas Mondol. Apapun atribut budaya, apapun atribut agama, semua juga teng mriki sami nyepeng Mas Akbar. Nggih. Nggih. Leres. Mula Mbah Haji Pak Lurah, nggih, Pak Karnoto, Mbah Haji Karnoto menika pangapunten piyayinipun religius banget. ngaten nggih. Nggih, jiwa agamisnya kental. Mula nggih nyambut damel ngeten iki sok kala niku nggih pripun carane kula panjenengan niku pelaku seni mengemban amanah budaya, membawa nama baik Desa Kaliboto. Nggih. Karena apa? Masyarakat Kaliboto ini yang selalu harmonis, sejuk, damai, sejahtera, tidak ada perbedaan. Antara lain menanamkan persatuan dan kesatuan untuk menjaga deklarasi dari Bapak Prabowo selalu berdaulat dan bermasyarakat Indonesia bersatu. Tepuk tangan untuk masyarakat wonten Kaliboto. Beda agama ora gendro, beda panemu ora padu, beda pendapat ora pegat, Mas. Nentekke ragat golek nikmat ben ado saka laknat insyaallah sedaya slamet donya akhirat ing benjang gandul syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Luar biasa. Ngeten iki, Pak. Kula nyambut gawe dadi pelawak niku ngibadah kok. Nggih. Pripun carane dadi pelaku seni saya komedian ben mboten menyakiti pripun. Jadi kula selalu menata bahasa. Nggih. Jadi seorang komedian itu bukan hanya waton lucu nih, harus menyampaikan pesan moral, visi dan misi. Itu yang harus kita terapkan karena apa? Yang wis ditimbali utawa ditanggap. Niki pripun carane sing nanggap ya seneng, sing mirsani ya seneng, sing nyambut gawe ya seneng. Ya. Lho Nggih. niki Mas. Mula niki dal kuwi kok mek meneng wae to. Astagfirullah. Lah mek nyekel mik ngene tok njaluk 10 yuta ki lho. Ayo nyekel mik tok ngene iki 10 yuta kowe iki. Masyaallah. ora paham kowe. Loh, paham pripun? Meneng ki malah larang. Lho kok saged ngoten? Sampean pernah dengar pepatah enggak? Pepatah pundi? Diam adalah Emas. emas itu harganya bagaimana? Ini melonjak tinggi. Lah iya berarti lek meneng ki regane larang. Lah nek emas ki ngene iki emas larang kabeh. Lah nek kaya rupamu yo emas sepuan kuwi kok. Kok emas rupane kaya blonteng ngono. Pangapunten Mas. Kados pundi Mas yo? Menika pernahipun lak dulur kula tuwa. Dulur nggih, saudara kandung nggih. Sak ora-orane iki lak ya lesung jumenglung bali-balan. Kula ki pun dadi adi, pun dadi pengarep. Ngoten niku kudune lak ya ngriki iso melu ngrasake to. Wong ya budal ya bareng. Seragam padha. Seragam nggih padha, blangkon padha, klambi padha, jarik padha, batuk ya padha. Nyapa kok nggon pangucap ora padha? Iki nek beda. Kok mesti celintisan. Sewengi kok wis ndemok ping 4. Ngono. Mau ning nggon ngendi? Tulungagung ya ngono, saiki ngono. Loh, wedakan barang sih Mas. Loh, Piye? Kok gawe wedak barang. Lho yo no ben ora pucet no Mas, piye to? ngene iki lho, ngene iki. Niki Mas. Loh. Wong tuwa ora iso nggawa tata krama nggih ngeten iki. Biasane iki natural. Saimu rada laris wedakan barang sih. Lho yo no, harus Mas, no. zaman sudah zaman digitalisasi. Nek wis disyuting terus ora ngagem rias ngeten iki, yen disyuting mosok dalang muda kok terus kulu-kulu ngono kan. Ya, Mas Jo Klitik kan yo mesti wedaan rembet-rembet to. Nggih, no. Aku yo wedaan rembet-rembet disawang wong akeh. Dan cenderung panjenengan wedaan ketok bagus, wedake pas. Kula nggih ngoten tipis-tipis. Lah kowe iki diwedaki kandel malah koyo mbulak kaya niki piye?
Kok ora apik belas gambaranmu ki lho. Ayo. Malah kayak bluluk ini piye. Tukang mancing. Masya Allah ya Mas Piye? Heeh, Mas Jo. Mas Akbar. Pripun? Engkang wigati, terima kasih sedayanipun. Heeh. Alhamdulillah saya itu bangga pada malam hari ini Nggih. main wonten ing Kaliboto. Hmm. Dalam gelar wayang kulit ing dalu menika ini suatu memori dalam hidup saya berkarya wonten ing wayang kulit, Mas. Oh, kok ngaten, Mas? Kaliboto ini bisa diacungi jempol bahwasanya barometer percontohan wayang seluruh Jawa Timur secara umum, secara khusus warga masyarakat Blitar dan sekitarnya. Kok sakit ngaten lho? Kula niku main ning Blitar niku meh 12 tahun. Hmm. Wayangan ora kaya ning Kalibotong niki. Bedanya apa, Mas? Hadiah enten hadiah jebule. Hadiahnya Kaliboto? Surprise Pak. Surprise, hadiah Loh. utama sudah disediakan oleh Lah. Bapak Lurah. Pak Haji Karnoto ora Iki ngendikan- sedakoe gede, iki ora mung ndelok wayang tok, ora mung tirakat tok, ning Nggih. insyaallah mulai iso nggo hadiah. Aku karo Mas Joklitik urung rohi. Lah nggih. Jenengan berarti nun sewu, berarti Heeh. jenengan niku nun sewu. Pengalaman dalam situasional kurang peka. Niki pun dicepaki hadiah kali Pak Karnoto Mbah Lurah. Napa Mas? Hadiah utama menika sepeda motor grand menika sampun cawesne Matane. Kae weke wong delok. dudu hadiah lho. Dudu. Wah. Aku durpres iki, Bu. Wah, Masya Allah. Nggih to Mas, nggih to Lah Mas. ngene iki celintisan. Rintisan. Dudu hadiah lho. Tak kira Kaki sing mirsani. biasane iki lek dekek ning ngarep iki motor ki hadiah biasane iki. Lah kae jajal domno nek ora pengen jejeg cengelmu kowe. Wong kae kagungane piyayi kene kok rumangsamu. Kita lek tekone sore mesti. Iya no, ben mangguk ngarep kok. Mas, sampean tuh seniman lho. Lati ati kuwi kudu nyawiji. Iya. Lah wong Rembug arep kepiye-kepiye Mbah Lurah ki piyayine jenjem dimenaki kok iso ngrembug pedah motor. Lah saiki nek dhewe hadiah tenan. Sampeyan diparingi sepeda motor, terus enek katoke sampeyan milih ndi? Apa? Loh, lah iya nek ngromong hadiah. Kon milih. Terus kon milih Mbah Haji Karnoto maringi jenengan. Iya. Kon milih pedah motor kali katok milih pundi? Sepeda motor. Ah, berarti wengko numpak motor gak katokan. Gak katokan. Gelem apa ora? Ah, ya ora. Wong ngono kok ndak kemaki to. Pilih katok. Ah, berarti ora duwe motor. Pilih sepeda motor. Ah, berarti ngengkel, Mas. Ngengkel. Berarti yang cukeng sampean milih peda motor berarti tanpa katok numpak motor ora katok. Tanpa katokan. Tak ijolne sepeda motor kuwi tak ijolne sepeda motor lanang. Terus Lah nyapa kok lanang? Tangkine ning ngarep aku ora katokan, nggonku tak cemplung ning tangki. Ora ketok. Mlebune iso metune kangelan. Lah nggonmu ning jero wis mbembeng kok. apa yo Paham berarti tahu gue. Berarti gue tahu. Sembrono. Iso celintisan lho. Dalu niki lak sedekah lillah. Nggih, leres. Sedekahi bumi ingkang dipun merti wong kuwi nun pangapunten. Desa kuwi mawa cara, negara mawa tata. Sing ngetokke ulu pametu kuwi ya saka bumi. Arep kepiye-kepiye dhewe kudu ngajeni Bapak Angkasa, Biyung Angkasa, Ibu Bumi lan Bapak Bumi Pertiwi. Lah iki wejangan terkait kejawen Mas. Wong Iki. Jawa aja lali jawane. Leres pengendika panjenengan. Mula dalu niki bersih desa. Nyapa to bersih desa kok mesti nanggap wayang. Kuwi yen digoleki saka tegese wayang. Mas Luruk. Jelaske. Wayang. Wayang tegese apa? Wayang menika aku iki. Nggih. Iso ora kok. Sampean. Wayang menika saka tembung wa menika wayah. Yang menika sembayang. Dadi wayang menika kawiwitan sak badone salat ngisa, mangke dipungkasi sadurunge salat subuh. Dadi paribasane wayang menika wayahe sembahyang, menungso kang urip ning alam donya aja lali nindakake utawa nindakake manembah marang Gusti kang merbeng dumadi miturut karo kapitayane dhewe-dhewe. Nah, mula wayang menika dipun gelar wontenipun wayang kulit ingkang dipun sumping ngiwa lan tengen lajeng dipun cepaken wonten debok. Debok. Lah, aja disawang mung niki debok wujudipun nanging wonten werdinipun. Filosofine apa? Debok. Jelaske Mas, jelaske. Jelaske. Aku nek Sampean debok. Debok filosofine apa Mas Joglutuk? dembok. Oh, aja ngisi-ngisini lho. Aja ngisi-ngisini lho. Membawa nama baik Desa Kaliboto lho. Ning kene sing ngejak aku lho, aja ngisi-ngisini. Dalane aku iki. Nggih, Mas, nggih. Lho dalan. Cacak ora. Yo cah segundulmu yo mikir. De menika saka tembung de. Heeh. Delbok. De menika saka tembung
ndelok siji lan sijine. Aja sok rumangsa bisa ning bisa rumangsa. Yen ora gelem nglarani ya aja nglarani liyane, yen ora gelem dijiwit ya aja njiwit liyane. Tegese ajar ajur ajer. Ajar ajur ajer. Wong ki aja sok gampang nglarani liyan, aja sok gampang ngelokke liyan. Dijiwit krasa lara aja Aja sok. njiwit liyane. Nah, mergo sing jenenge menungsa, Menus-menus kakean dosa. wong urip mung mampir. Mung mampir ngombe. Ngombe Ayo, sih, nah, ngombe. ngono, Ngono. Dadi ngeten. Jerbasuki Mawa beya. tutwuri Handayani. handayani. Suradira Jaya Dayaning rat Wong urip mung mampir. ngombe. ngombe. Nah, ngono lho, wong ki Dados ngono. Sedumuk bathuk sing nyari sing bumi. Memayu hayuning. Ayuning bawono. Mergo wong urip mung mampir. Ngombe. Nah, ngono. Kuwi tak jelaske ngono ben Kaya ngerti menika. ngono lho. Sedaya- Ajining diri Saka ati. ajining raga, Saka busana. ajining awak. Saka tumindak. Mergo kowe karo aku diarani menungsa mung mampir. Menus-menus kakean Mung dosa. mampir. Pelempoken. Oh, bane Oh, wapu ya wis ngerti to kok iso. Bokipun napa, Mas? Bok apa? Bok. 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 Hmm. Bok menika saka tembung nun sewu. Aja elek lho engko bokong. Heeh. Moh aku ngono kuwi. Jelek. Oh, bersih. Nggih. Iya. Bok itu Bok dari menika arti bokong. Kok ya melo-melo. omongi aja nyak. Nulari ya tinggal. Wis tak omongi aja sing elek. Aja sing elek. Bok itu kalau kita bisa menganalisa untuk mentranslate bahasa Inggris, bok menika book. Loh, Book itu adalah buku. tulisannya bok itu lah B. Lah, ya cok lah mereka. Aja ngenyek, Mas. Bok iki buku. Iya, Ya, ya, buku ya. itu arti Buku artinya Buku. Dadi wong ki kudu sinau. Insyaallah warga masyarakat Kaliboto generasi bangsa ini akan senang sinau, sergap sinau dan kedepannya akan berguna bagi nusa dan bangsa. Nah niku tembunge mawon sampun debok. Debok. De ki dalam arti napa kalau wau, Mas? delok. Delok siji lan siji introspeksi diri. Nah, betul. Bok nika buk. Bok ki kotak lan bok ki ada. Iya, iya. Ada buku. Nah, niki, Pak. Wah, Wontenipun debok minangka bumi. Hmm. Mula cagakipun senden wonten ing pakliran nika dipun wastani menapa? Kelir. Lah kelir niku nggih wonten artinipun. Artinya apa? Monggo Monggo Mas Jogodok. Kelir. Aku nih ya. Nggih, sampean. Menika saka tembung kekeluargaan. Amin, amin, amin. Beliau Mbah Lurah Karnoto itu selalu menanamkan jiwa silaturahmi yang tinggi, rasa kekeluargaan terhadap warga masyarakat, tidak membeda-bedakan, tidak diskriminasi antara satu dengan yang lainnya. Kekeluargaan. Kekeluargaan. Lir. Lirwo. Beliau Mbah Lurah Karnoto ora bakal lirwo, insya Allah akan menuruti apa yang menjadi aspirasi warga masyarakatnya. Nika lak kelir. Kelir. Sampun dipun pratitesaken. Nanging kelir menika saged kenceng lak inggil wonten ingkang dipun paringi asma gayor. Gayor. Napa to gayor menika? Gayor artine apa? Artine Mas Kluthuk. Monggo. Gayor. Ga menika saka tembung gagasan dan ide warga masyarakat insya Allah akan ditampung oleh beliaunya Mbah Lurah dan apa yang menjadi aspirasi masyarakat akan terrealisasi. Yor. Iyor. Yor kuwi hurufe Y O R. Y-O-R. Y itu yang maha kuasa yang selalu ditembah. O ki orangnya bijaksana. R ki rasa siji lan sijine ora beda-beda. Kok yo iso itu. Niku tasik gayor. Gayor. Pepadang wonten ing pakeliran kok gumantung saking napa? Blencong. Blencong niku pindha srengenge yen awan bengi dadi bulan ning tembunge blencong. Filosofinya apa? Mas Kluthuk kaya Blencong. Belen menika belenjani janji. Nah, Beliau Mbah Lurah ora bakal belenjani janji kalih warga masyarakate. yen iya Yen ora ya ora. mergo piyayine sok Sok. Nah, ngono. Cong. Cong. Cong ki saka tembung congormu aja teko ae. Teko ae. Wah, kowe mumpul Nesu lah. gedeng aja Nesu. nesu. Lah nesu wong kowe mek teko tok. Udah gelan saben dinane banyol aja. Banyak ya banyak emosi. bos. Lha iki sak nggon-nggon yang mumet kok. Kontabennya itu kalau sampean akan menjadi sesuatu yang kedepannya jadi pelawak yang cerdas. Apapun atribut yang ada di pagelaran itu kamu artikan. Harus situasional. Oke, Mas. Situasional kene mek teko-teko tok lho, Bos.
Klumakune wayang gumantung saking dalang. dalang kuwi apa, Mas? Ngudal piulang. Loh. Mas Akbar dadi dalang ngudal piulang sing becik ya kudu diterapke. Siar. Dalange jenenge Akbar. Aki aku bangga kepada kamu. Bar. Bar iki bayaran. Iya. Aso lho Mas Jo. Ngono ae. Iya. Wah aku ya iso. Nika wonten pengrawit. Pengrawit ki pengangan-ngangan kang irit. Tanggapan rame yo kita harus memanfaatkan. Manfaatkanlah masa sehatmu sebelum masa sakitmu datang, manfaatkanlah masa hidupmu sebelum masa matimu datang, dan manfaatkanlah masa jayamu sebelum masa suramu datang. Berakit-rakit Ke hulu, Berenang-renang. kemudian Loh, maju tak gentar. membela yang bayar. Ini yang selalu kita tanamkan. Sik. Membela yang benar. Nek bener oleh ra dibayar ra dibela sik imut. Stop percaya aku Iya. Ape-ape. Stop. Pengrawit dipun rangkep yoga. Yoga ki yasa gotong royong. Tegese kerja sama tim itu penting. Padha karo hidup bermasyarakat. Kita itu hidup bermasyarakat harus menanamkan jiwa gotong royong yang tinggi. Wonten yoga pengrawit lajeng wonten sinden. Sinden ki sikil ditekuk sinambi senden. Kok ya temu to. Ya temu. Senden ingkang wonten wastani waranggana. Warang ki saka tembung warang ki warangan ki ungkal. Nggo ngasah. Nggo ngasah. Nggono ki nggone wis ana. Dadi sapa wae sing ndek pusaka yen mungkin ngungkal nggone ya ning kene iki. Elek to. Bos, Nah. ngene, ngomong elek nun sewu. Asumsi kita itu jangan negatif thinking. Lah asumsine opo? Loh, Marangi. Ngene iki kowe iki gak nggowo aku lho. Aku ngene iki jek Joko lho. Lah kuwi lho. Urung mambu wong wedok lho. Lah, wis salahmu. Lho. Kok curhat ning kene iki? Salahmu. Apa kene iki dukun apa? Lah kok tapi nek dalang Joko di sini iso menempatkan diri. Wis nggone wis ana kon ngubah warangan. Tegese ngeten, Bos. Nun sewu. Oh. Jenengan niku malah saya itu mengakui bahwasanya jenengan niku wong sing jujur. Tegese jenengan bujang, kula ngomong iki lho nggone ngungkal pusaka. Pusakane menungso ki nggone ning rasa. Dadi nun sewu, jenengan ki aja keguh karo wong sing ayu-ayu kaya mangkene iki. Nun sewu jenengan kudu tresno dengan satu wanita yang kamu cintai, tapi jangan mempunyai berbagai cara untuk mencintai wanita lain. Oh iya no, nek kuwi mesti no. Lho lah nggih. Tegese ngungkal rasa. Rasane jenengan kudu dikuatne. Aja keguh karo ngene-ngene iki. Ora ngene iki nggo rekan kerja ngene iki. Aja iki. Paribasan kok ning omah ki sampean mek dahar sego tok. Kudu tetep segodhok sing jenengan dahar. Mergo piye-piye Tek jenengan dhewe. ning jaba kok ketemu soto. Aja mangan soto. Tetep Tetep dahar. segodhok, Bos. Setia ya. Mergo tek jenengan dhewe. Metu kok ketemu rawon. Aja ngicipi rawon. Sebabe Mergo ngelingi duwe omah nek segodhok dhewe. lho, kok metu ketemu capje. Lah kuwi enak icipono sithik lho. Sithik. Ngono kuwi tidak konsisten. Sayuran iki no sewu. Kowe iki tak nut kok iso mbleset iki piye to? Aku iki ngono tawakmu lho, tamong iki. Mas Akbar ki paling tidak pek ana wejangan. Ngene iki. Kondene yen dalang ki siku dendaning ki lak mesti ana to. Bersih desa Pas. Pak Karnoto. Karepe wis kasembadan. Noki noto warga masyarakate, Amin. toki toto-toto anggarane. Betul. Dan alhamdulillah pada malam hari ini sudah terbukti dan terlaksana pagelaran wayang Akbar sing dadi dalange Akbar pagelarane. Tepuk tangan kagem Mbah Lurah. Kaliboto tepuk tangan malam ini. Mbah Lurah Karnoto menika. Masyaallah iki. Mbah Karnoto. Alhamdulillah. Piyayine lho nyenengke. Apa kok tok lho. Ngerti urung priyayine kok iso. Menika lho Mbah Karnoto. Sing dalu Mbah Karnoto. Wah, alhamdulillah. Kok ya ngagem blangkon ya, Mas? Iya lho. Kok Mbah Lurah ngagem blangkon ngapa, Mas? Kok lek nggih helm dikira pemadam kebakaran. Alah, contang kuwi kok iso. Ya mergo wayangan. Budaya. Lah iya, blangkon ki blang-bleng bakal kelakon. Nah, ngono. Blang-bleng menyampung aspirasi masyarakat, insya Allah kelakon apa sing menjadi keinginan warga masyarakatnya. Nah, kan ya wis ana tembange to. Mbah Lurah sregep ibadah. Pak Camat Salat aja telat, Pak RW, salat aja dhewe. RT nera salat ditapuk lambene. Ngono kuwi. Iki RT Kene sregep ngibadah kabeh. Tegese menika ditabuk rasane ben seneng ibadah, Bos. Ngoten lho. Mergo ngibadah ki penting. Awake dhewe urip ning alam donya ki ya kudu habluminanas habluminallah. Betul. Ya manembah marang Gusti Kang Allah. arep jagat ya mbuh dito ya hidup bermasyarakat. Masyaallah. Ngono. Berarti saya ngene iki ya. Lah iya lho. Pamane Bang ini. acarane
bengi iki bersih desa. Pamane. Nimbali Mas Akbar supaya gelar budaya. Bareng-bareng kabeh nderek tetungga. Muga-muga kabeh pinaringan panjang yuswa. Alhamdulillah yo ngene iki lho. Ora et labora, bekerja sambil berdoa. Betul. Ngono lho. Mbah Lurae asmane Mbah Haji Karnoto. Ya. Kuwi. Terus no Kok kuwi piye to kok iso? Ayo iki gawe campur banci, anu campur sari. Campur sari kok campur. Ayo. Ayo jajal. Mbah Lurae asmane Mbah Haji Karnoto. Aja cengengesan. Kene iki nggone wilayahe sok pengaosan nggone Guse. Ngendi-ngendi yo nderek. Ayo. Mbah Lurae asmane Mbah Haji Karnoto. Insyaallah bisa nata warga. Karo sapa warga wae mesti nyopo. Apa? Apa? Nggih. Nyapa gak iso. Tak culek mripatmu kok. Insyaallah bakar nata panjang yuswa. Amin. Singen. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Aja lali kabeh ngaturke panuwun. Aku berharap warga kene tetap rukun. Yen disawang kabeh duwe sopan santun. Oh kok bos gawe sik tak pikir bos. Ayo, iki sing penting yo disik-disikan kuwi kok. Padha golek pangane dhewe. Iso didisiki iso nesu lho. Nesu padha dagelane kok iso. Tak pikir bos. Ora, ayo. Yen tak sak piye iki, piye? Aja lali nelake gunging panuwun. Yen tak delok warga kene kabeh rukun. Lanang wedok disawang kok sopan santun. Kula aja kluthuk ngaturaken gung panuwun. Amin, Yo. Salatullah. Suguhane tak sawang kok ana roti. Ya. Roti. Suguhane tak sawang kok ana roti. Rono rene kabeh wae kudu ngati-ngati. Saben dina sregep ana nggonmu ngaji. Tak dongakne kabeh akeh rejeki. Amin. Yo. Tak sawang jajane sih ana lemper. Lemper. Ayo. Lemper. Ayo. Yen tak sawang jajane sih ana lemper. Lemper kok cilik-cilik. Tak tapui ndang cak-cak ngono. Ora mikir. Ora mikir. Iki golek pangan dhewe-dhewe kok iso. Kan lho ibu-ibu PKK lan guyu. Iki bukan mikir, aku mau sore mikir. Mbah Lurah ki yo mikir, Mbah Camat mikir, Pak Dewan mikir. Iya. Apapun pekerjaan, apapun pasti pakai Pasti pikiran. mikir. Oke Pak Akbar, Pak Akbar. Tak sawang jajane yo ana lemper. Desa Kalibata menjadi barometer. Sip. Pyaine pinter ora gampang keblinger. Insya Allah ngadepi wae ra bakal gemeter. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin. Isih ana suguhane jenenge jeruk. Ayo. Tak goleki, penting donga, Pak. Penting donga. Aja disawang panganane ning dongane. Doa dan nada. Ayo. Ayo, nggih to, Bang. Iya, betul.
Ayo. Suguhane tak sawang sih ana jeruk. Ayo. Ayo. Ndang ngono. Wayangan bengi iki yen tak delok mesti gathuk. Piyayine apik disawang ora kemaruk. Betul. Insya Allah rezekine bakal nglumpuk. Amin ya Tab. Salatullah salamullah. Ala yasin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Salale. Suguhane iki ana kacang. Ora lali bengi iki nanggap wayang. Kalibata tansah nindake sembayang. Sembahyang ayo iki piye iki? Nah iki lho sing apik iki. Ayo. Ayo ndang cakcek. Ya mung Mbah Lurah Karnata pejabat sing tak sayang. Ya. Kabeh jajan iki diwadahi kerdus. Kabeh ndelok wayang budal rene kabeh adus. Ambune wangi ora enek sing prengus. Abdareng jejer awakmu lha kok ambumu kaya wedhus. Iya ta. Mesti aku meneh kok. Mesti kok disalahne. Oke kok tau gedeng aja Loh, aku ki apapun yang terjadi mesti tak gawe. Antara dalang dan dagelan harus berkolaborasi dengan baik. Sinergi. Ngono. Data-data ya. Loh, ora kok dadak-dadak. Matur nuwun tumateng sedaya panitia. Yang sudah menggelar budaya. Jangan lupa semua ikut berdoa. Mudah-mudahan semua panitia dapat lingkungan dari Yang Maha Kuasa. Apa kumpul-kumpul ki apa? Pek ki apa? Ya seneng kok. Kuasa lho. Kata-katamu itu sing jelas lho. Mudah-mudahan semuanya dapat lingkungan dari Balena, Mas. Matur nuwun. Matur nuwun untuk sedaya panitia. yang sudah menggelar budaya. Jangan lupa tansah berdoa. Mudah-mudahan semua panitia dapat lingkungan dari Maha Kuasa. Kowe iki cakepamu kakean. Kudune ngene lho, Jajal. Mudah-mudahan Alon Ya. dapat lindungan dari Yang Maha Kuasa. Aduh. kok kamu ya bodoh. Ya aku ali-ali waduh. Cangkemmu. Lagi yo mbok ngajeni. Wong dagel yo dagel plak-plak. Mudah-mudahan Dapat lindungan dari Yang Maha Kuasa. Yo angel lho Mas, jenengan Jajal. Jajal. Ya. Mudah-mudahan Mendapatkan lindungan dari Yang Maha Kuasa. Padha ki. iya, pokok sembrono wis. Ya kene ngambil satu. Sindene. Ya. Mbak Yovika. Yang tengah, Mbak Yovika. Yo. Kene Mas. Tengah. Ya. Kene. Tawasalna Hey. bismillah. Yo. Wa bil qadim rasulillah. Ayo, Jok. Wa kulli ya hilbab ya Allah. Mutiaraning gon iki akhlak kuwi gumantung saka ati. Mutiaraning ati gumantung saka jasadiah. Awakmu kudu ngerti. Punya lidah yang basah. untuk baca Al-Fatihah. Setiap melangkah keluar dari rumah. Insya Allah dapat berkah barokah. Nah, wong ki duweni rambut putih Bakale mulih, untu ompong bakale bakal ngerong, pipi kisut. bakale mlebu bolongan sing ciut. Nah, kudu ngerti Mas. Ngerti Mas? Fungsine mata enek dhewe. Enek dhewe. Fungsine lambe enek Enek dhewe. dhewe. Fungsine irung enek Enek dhewe. dhewe. Fungsine kuping enek Enek dhewe. Kabeh duwe fungsi dhewe-dhewe. Lah, ngono lho. Lah kuwi apa fungsine kuwi? Teko kuwi sing untuk gathukan kuwi. Hei. Mangsane teko aku. Nggih. Sehat ya? Hah? Sehat ya? Nggih, alhamdulillah Saman. pun sehat. Budal kok ngendi mo? Kula saking Sanggar Sanggar di? Astabrata. Sanggar kula no. Wah, ngene. Nggih, rombongan. Sampeyan ki ora ndek sangkar. Iki ki keturunan dalang ya ngasto dalang. Keturunan sinden ya ngasto Sinden. sinden. Heeh. Kabeh ki keturunan sugih nyatane ya kabeh melu sugih. Lho, kepiye Jajal?
Ya, tapi setidaknya itu saya bangga bahwasanya setelah saya itu ikut budaya, Oke. menjadi komedian oneng kesenian tradisional. Oke. Alhamdulillah itu lebih ke apa ya? Lebih ke tingkat perekonomian, tingkat kemiskinan saya sudah menurun. Alhamdulillah, melu seneng Mas Jo ngene. Kuwi ya ora entuk sombong. Ojo sombong. Kabeh lak ming amanah Ya to. Mas Akbar, Piye piye piye. Kok tingkat perekonomianmu ki tingkat sudah. kemiskinan. Oh iya kemiskinan. Tingkat kemiskinan saya sudah menurun. Kok iso ngono jlentre piye Mas? Nggih, dadi bapakku mbiyen melarat, aku melarat, saya menurun dengan anak-anakku. Oh alah menurun tegese. Menurun. Oh lah kuwi teras derajat to. Derajat kuwi kok iso. Kene Dok, kene Dok. coba. Nggih. Nyuwun Apa, tak? larasipun Mas. Lah iki lho. Anu nyuwun pelok barang kemawon. Cobi. Jan sabrata iki jan. Masya Luar Allah. biasa kok. Nggih, nggih. Kula Pelok biasa Mas. seragame jan Aku seragam saiki biasa. jan anyar. Ping Mas, ping atine ping. Loh, sehati Loh, loh. awake dhewe kan ngene lho. Wah. Nah, Dadi awake dhewe termasuk grup gandol-gandolan. Ngono. Kene Nduk ya, Nggih. coba tak Oh. engko tak anokke. Asmamu sapa Nduk? Kula Yovika. Masya Allah. Nggih. Awakmu nggon bathuk ki rambutnya kok ketel ngapa Nduk? Nggih. Wong wedok ki nek bathuke rambut Rabinen. nyapa to? Bocah wedok ki lek rambute ning bathuk ketel Mas Akbar. heeh. Kuwi rabinen. Mergo pola pemikirannya itu wanita yang cerdas. Ya Bisa mengatur manajemen keuangan rumah tangga. Nggih. Nek enek wong wedok kok alise tempuk niku pripun? Rabinen. Sae. Kuwi insyaallah nun sewu. Bocah wedok ki lek alise tembok. Nggih. Sok kalau nun sewu jerabut-jerabut kene Nggih, tengah kae. Insyaallah itu wanita yang selalu setia terhadap suaminya. Masya Nek enek brengose tipis. Rabinen Mas. Sebab- Mergo brengos ki nutupi lambe, insyaallah wanita itu tidak akan membuka aib rumah tangga. Lah bojomu ke kok rambut alis entek piye? Rambutnya alis ke lho entek. Roh muntek. Karena saya cinta terhadap istri saya. Pripun? Akhirnya dia tak tukoni obat penumbuh rambut. Masya Allah. Obat aku lek tuku ning nggone online. Enten lho iklan ngeten kok. Ya. Penumbuh rambut obat tetes ini kok. Nggih. Ndak ingin tak tukoni. Masya Allah. Ditetesi ngeten Mas Akbar. Hmm? Lah kok ditinggal turu. Lah kok banyu ndeletek nih. Saimur raine wulu tok saimur. Berarti wis mbok rabi no. Kowe tak lho. Iki lho anak gendruwo ya aku ya. Layakno wingi aku mulih ka Surabaya bojomu turu mengkurep ning ngarep lawang e. Nah, koyo kucing anggura lah. Kucing anggura. Saya riwuk-riwuk. Weh, lambese tenan kowe iso. Nah. Karane wong akrami. Enggak ngono lho. Sama wis Dik. Pasangan baru. Dereng. Alhamdulillah masih single. Single. Iya. Ngene iki suwe. Loh, jangan meniti karir itu jangan dikotori dengan hal-hal yang negatif. Betul toh, Mas? Yang penting itu karir di nggih ngoten to disuntikan nggih. Nggih. Leres. Karir itu bisa dikejar, tapi kalau itu bukan jodoh kamu, kamu tidak akan menemukan sesuatu hal yang sukses untuk dalam berkarir kamu. Loh. Aku mbiyen ki rabi karo bojoku, ki aku padha ora duwe apa-apa. Begitu wis rabi. Dadi dagelan. Oh. Dan alhamdulillah bisa menghidupi keluarga saya. Masya Allah ya. Jadi aja wedi, mulai terus karirmu, wah aku lek urung sukses sih, urung rabi. Salah. Sama tidak tahu bahwasanya suatu saat kan bergandengan dengan ini karirmu akan lebih melonjak tinggi kan enggak paham. Terus sisi perekonomian beda Mas. Iya. Sampai nek si ijen bayaran terus jur sokolo akhirnya apa? Pemikirannya beda. Duit terus ge hura-hura. Bingung sami. Nenek duwe bojo, duitmu umpama bar bengi iki Nggih, mayang nggih, lung langsung bojo. Biuk petutuk wong wedok. Nggih, bojone kluthuk niku senajan to ora dikaya karo kluthuk. Tapi bojone pun pinter golek duit dhewe. Sakniki wis golek pinter golek duit. Apa Mas nyambut gawe ini? Kok iso pinter golek duit? Sakniki pun buka toko, Mas. Alhamdulillah. Toko napa? Ya tokone wong-wong. Loh, kok tokone wong-wong itu? Sembarang. Toko bangunan apa ngono Ya maksudnya? bangunan, ya toko emas, ya toko Elektronik. meracang. Pun buka toko sakniki. Enek setane akeh ngono to. Iya, wis oke banget. Kuwi bukake jam pira? Jam 2 bengi. Kuwi buka apa kuwi lho? Lah iya buka toko ya budek jane iki. Lho, dasare iki lho kuncine apa paitane? Kunci Inggris. Wong ngutil ta kuwi. Oh maling to. Dadi anggere toko tutup lo dibuka karo bojoku set nyemolong apa. Ayo Mas yo. Tutung panda tutung rupa. Bojoku mbiyen yang wayu ini. Bah. Tenang.
Ini zaman perawan ini iki. Sumpah, cukup ngene iki. Apa iya? Oh, bareng sakimu ya. Ya mbok geni lensa ngene iki. Oh, lensa lek trimo coklat enggo apa? Bojo ki tak tukar lensa ki putih. Turune begitu melek. Lah kok malah kaya anak kuntilanak. Among ati pawi. Bojoku piye ngene iki sumpah. Iya. Bojomu apa? Saiki awake malah kaya telo druwo. Biyene cilik sumpah mbok picek to. Awake kaya telo druwo. Biyene rabi karo awake sakmene iki lho. Alah, bareng saiki mu anak loro ya. piye? Turu miring ngene ya. Wetenge wis nglembreh. Wis pondeledek. Lah kaya brongsokan tewel no. Wingi malah mulai king Jogja kali kula Mas Akbar. Ditukokke daster murah-murahan rego 20.000 niku. Terus? Lah kok bojone niki lak gedhi Mas. Gede. Dastere dienggo nika. Kaine tipis. Wis ora gawe daleman. Delalah isuk niku srengenge kok wetan Mas. Lah kok nyentrong bojone niki. Terus? Pas nyegat etek. Kula tangi turu. Lho, kae gawe apa kae aku ngono? Kok nerawang-nerawang aku ngono. Lah etek iki wis entek renek dagangan kok sik enek tewele aku ngono. Tewel dasmu. Bojoku ki ape ngolak nggo nongko. Blikum. Coba Dok teruske Dok. Sampean Dok, coba. Sayu. Sik sekolah apa pun? Alhamdulillah sudah lulus. Isi. Iya. Alhamdulillah. Anakmu gini ya diangkat dadi pegawai toh? Oke. Masya Allah. Dinas saiki jare kru-kru pendaftaran mlebu wingi. Alhamdulillah nih. Saya mau neng Kapolsek Udanau. Masya Allah. Polsek Udanau. Polsek Udanau. Loh, anggotane Pak Kapolsek berarti? Iya. Dinas ning kono? Ya. Lho. Nyopet kecekel nih, nyopet kecekel. Tak kira nek dinas. Tak kira nek polisi. Taman ki nyapa toko susu barang. Nyopet kecekel. Bangsane kadung aku terus ketir-ketir kok iso. Suaramu Cahyu Cobi. Coba. Ya. Mbah Lurah. Ngene. Napa niku? Saya wong kegiatan desa yo akeh kok iso. Saya Saya apa ngene mikir. Anggerane oke mantep ya. Mas Kluthuk. Sing dipun arani lurah kuwi ana sing ngarani ngelu ning sirah. Ana sing ngarani telu sing diarah. Kesejahteraan, kemakmuran dan kesehatan sing kudu dicakup. Tapi insyaallah Mbak Karato tuh ikhlas. Nah kene kok Beliaunya iso. itu ikhlas bersih desa untuk memberi suatu hiburan untuk menghibur warga masyarakat. Nah ngono. Sehat selalu nggih Pak Karato. Alhamdulillah. Sehat selalu. Pak aku ngatek ngumun Mbah Karato ki awake dhewe iki pira-pira ora tau dinyang. Alhamdulillah, yayine iki blobo kok. Pira Mas Jol, sakmenen ngenyange ora Mas. Belas alhamdulillah. Saestu. Belas ya Mas ya. Ngenyange mboten tapi cari elek kenyang dile ra apa. Ayo cari iki. Anu Mas. Cari ya. Kuwi pancen kabeh kuwi cari kuwi berkoordinasi karo bandara. Bandara lah kuwi. Nabrak cengelmu. Yo. Nembang Lambunge aku iso bleset kok kono. Amung. Kowe iki sasah nyekel sinden. Ayo. Aku ora nyekel. Kowe iki inisiatif piye ben sinden kuwi iso lenah leh bawa. Nah. Sampeyan dadi kursi. Kursi no. Nah, ngono. Kursi. Ben fokus nek nembang gowo iki lho. Dek, sampeyan sini, Oke, Dek. siap. Coba aname sinten? Kula Yovika. Dek Yovika. Nggih. Kini lenggah ning kursi. Oh Kursi aku. niki. Nggih. No. Ya. Berarti ben Coba karo bawa, Ndok. Oh. Amung. Hamu. Lenggah. Hati. Piye? Ya tulun-tulun ngono, Ndok. Pawi. Nah. Ya. apa? Apa lho? Bokongmu anget bar ngendok ya kowe. Kowe iki kok ngurusi silite wit. Hei. Ngene iki piye ngene iki Mas? Piye iso bleset? Iki duwojo iki ada undang-undang. Sopo sing ngomong saru potong 500. Oh, potong kene iki dipotong. Potong 500. Ya wis. Lek ngomong Yo undang-undang. jenenge ketrucut kok. Enggak oleh. Duwojo itu harus kontrol terhadap apa yang kita sampaikan. Nggih. Ngomong saru potong 500. Potong 500. Ibu ngomong apa?
Ngomong apa? Gak aku ngomongin nek melih 1000 aku. Gak. Aku dek wis mbok potong 500 e. Pokoknya saru, potong 500. Oke, Oh, iya. siap wis. Aku wis kadung kalah siji Mas. Ya kalah siji ora apa Mas. Iki internku karo Mas. Ya ya, heeh. Konsisten kok. Oke no. Ngono. Niki lenggah malih. Lega, Dok. Duduk. Kowe aja mancing kata-kata sing ora bener. Aku wis kena 500 iki. Ayo. Rasane piye, Nduk? Iya, iya, nembang sih. Aduh, Kursine enak pere ketok ya Mas. diajeng Nggih, Kang Mas. kaya-kaya kadudut penggalihku yen mirengke suaramu. Nggih. Nanging kurang prayoga yen lenggahmu ki kurang dhuwur. Oh, nggih. Ayo ning luwih gagah, luwih apik lan wasis, iki kursine didhuwurke. Didurke. Carane. Apa niki? Asik rono. Nggih. Sliramu rono dhisik. Carane ndhuwurke simpel. Napa Ora pripun? perlu dadak gawe reno-reno. Iki ana otomatise. Angger iki mbok dudul mumbul iki. Tul. Nah. Oh, nggih. Mbok nggih, dudul nggih. mumbul. Dhuwur ta? Ha, Ndekne. balekne iki sulung. Sat. Oh iya iya. Ayo kene Kok lenggah. tak nyobi nggih. Jajal. Betul. Jajal. Arep ndi kursi kok jalan-jalanin lho. Izin Mas Akbar, Napa? izin. Lek sing dudul awakmu, Nggih. kuwi ora dhuwur, Lah terus. modot. Ah. Wes. Modot lho. Modote asumsine Ka- mergo di belum tentu. Gulu ki ya modot. Oh iya. Ya. Ki pane kaya dendam pribadi cowok-cowokan to ki. Ora saru. Ya. Ora saru. Asal, Kowe aja asal. lali. Wae 500. Golek bubukane angel. Gak iso. Kono Nduk dudulan dulu Nduk. Tidur. Isor. Aja. Oh ngene Pripun? Nduk. Ngene sik. Amen ora ambruk. Kene. Ah iki kena iki apik. Rene Nduk, rene. Rada rene. Nah, iki nek ora di ngenekke lak ora penak. Nah. Wis lenggahno. Wis. Nah. Sik aku. Nek ya lara lho ndokku. Lho, muni ndok e. Mangat. Wes, kowe muni ndokku. 500. Wong konsisten. Sportif. Kowe nek muni lara lho tekku ngono ora apa-apa. Lah langsung ndokku. 500. Wes, ora enek iki. Pas wi satu sama kuwi. Sportif. Ngono. Ora oleh. Ora sih. Ndokku mosok regane 500. Ora iso. Sportif kok. Ayo ya. Oh piye? Niki mboten lenggah malih. Wah. Marai kene tabel manis. Perkara ndok kek salah. Lah aku yo. Lah kowe nek kok ndokmu lho. Ngerokne kok kuwi. Ndokku. Loh. Potong lagi. Ya. Mbok. Masa mbok potong. Oh, Allah. Nanti kan bayar. Luput pisan. Ayo. Ojo cedak mambu. Piye mambu ora? Mambu. Kowe iki lho, kaya sik kober-kober men ngambu. Masa ya mambu tenan. Waduh ya. Malah mbok abake rene kok. Kena waduh. Kena pisan. Yen gampang luwih gampang. Nek mung guyu kok mesem tanpa ketok untumu ngapa to, Nduk? Mesem ki ngono enak. Nggih. Dadi ketok apa wajamu, ketok untung lah ngepenak ketok. Amane, bojomu nek guyu ya ketok untune ya.
Karek gusi tok wis kok. Selak iki. Yen angel. Itu. Malah sayang ora tulis. Angel Dhuwur ke. Ha ha. Ya. Iso. Ha ha. Ya. Ha. Ya. Asik. Mas Akbar. Ha ha. Kasih. Balane. Wong wis penak sih. Balane. Ayo, Cek. Dok. Ha ha. Mas Kudu. Gregele lho. Oh, kono ya padha wae. Metu tenan hidungmu. Ayo Den Akbar, jajal. Piye, ya, Cak? Enak. Enak. Penak. Ayo raimu kecok kecek. Roane ngono. Ngenyek. Guyumu ngenyek. Nyapa? Ngenyek kowe. Gak tau entuk jodohnya. Gawanane cebol terus ini iki lho. Lah angkung. Ya, masuk aku to. Wah, apane kok iso wewer-wewer lho. Sing ngewer-ngewer kuwi lho. Oh iya. Lah, terus jare kono. sampean sih. Langkung. Sakwise aku kegandengan marang sliramu, Injis. paribasane kira gapura iki, Nduk. Napa? Kang Gapura Mas? mbare desa iki biasane ana tulisane selamat datang. Nggih. Ning insyaallah aku ora bakal ngomong selamat tinggal, mergo aku akan selamat datang di dalam hati kamu. Oh ya Allah, Mas Kluduk. Apa ngendok ya kowe ngono ya? Apa kok ngendok toh? Tan Ayo, yo. Tan. Yo. Terus nanti. Tan kenati numbas Lembah sapa saya? harta jumbo karo kahanan bengi iki yo Ndek sing lintang-lintang tansah sumunar madangi tresnamu lan tresnaku saya tresnane warga masyarakat ana ing Kaliboto. Kaliboto. Ya, lintang sing nggawa asmara. Pas, yo. Yuk, dadekne Mas, yo. Neong. Hey, yo. Astaga. sudah. YPK Ya, Kang Mas. nyanyo ya. Ya, Terus nggih. Siang pantara ratri mengeling manising hati setiaku bisa anduweni marang sang Tiasulasmi. Yo. ya mongko wis sing tak tresnani ning jero ati iki ra ana liyane. Aku tresna karo kowe. Esuk awan bengi sing tak impi-impi ya kowe Cak Ayu.
Biang pang. Wah, luar biasa. Makasih ya, Nduk. Nah, lintang asmoro, Mas. Iya, Mas. Jajos Niki. buat. Ingkang dipun Nah, kersakaken niku ngeten iki, Mas. heeh. Perpaduan antara gamelan dan musik Betul. yang bisa dipadukan menjadi notasi pentatonis diatonis. Pentatonis dan diatonis. Oke, oke, oke. Dilanjut, Mas. Siap. Oke, ada Mbak Denko dan Mbak Oh, Sulis. Ayo, jumeneng. Ayo, seperti Ya, itu. Seperti ayo, si ayo. gemiak. Yuk, yuk. Hey, hey. Hoi! Say, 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 Lolo. Ayo, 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 Wah. Saku lek kalau sinden loro ki rada percaya. Lah Iya? kok ora percaya ki? Lah iki ketemu iki nang Kudus. Ketemu iki Yo ning ndi kuwi. Seniman kuwi apike yen iso ngendi-ngendi sompan papan. sing tak nggumun mek sitok. Napa? Seragame dalang ndi yo duwe. Berarti kan sugih to, Mas. Nggih. Wong sugih kok ya Den. Adewe kan duwe ya Den ya. Oh, wes. Jane sinden kok buta. Lah nyapa? Anu gak apa-apa. Ngarani aku buta. Gak. Yo Serik karamu. Enggak, Maden. Gak Den. Jajah. Lah iki Sampean iso ngene iki. Pilih Dimas Kluthuk. Mangan kuaci apa mangan poci Mas Kluthuk. yen kon milih dik, yen kon milih aku pilih mangan kuaci. Pilih Dimas Kluthuk. Sing cilik apa sing gedhi Mas Kluthuk. Yen kon milih dik, yen kon milih aku pilih sing gedhi. Kok milih sing gedhi? Mesti kakeyan gizi. Kisine apa? Gisine iya asi. Asine sapa? Asine. Tadi Asine sapa berarti kok gedeng aja. lho, ya asine sapa? Ya ibuke dhewe. Ngono. Ora ndelok. Pasti kok ngendi-ngendi Tak goleki lali aku. Den. Den iki Mas Akbar. iki. Ngaturi pamundutan. Den. Ini Den, kamu sama saya coba. Nah, Mbak. ben dibagi satu-satu. Alah kok ya karo iki. Loh, tak biacok ya, Mas. Wis ngene wae sampean kalih Mbak Deni. Nah. Lah yo lah no jare milih sing lemu. Yo kamu sama aku. Lah gak eling Dek wingi. Nyapa satu. Dek wingi bar bubuk bareng. Di streaming lho bojoku ndelok ya lho. Lho, sampean pas tanggapan ning anjuk kae mampir nggonku bubuk bareng. Aku bubuk ning kamar, sampean ning kamar mandi. Nah, ngono kuwi. Ya pancen aku kayak pas mau dempol kayak. Ngono yo dionekke kok iso. Ning kamar mandi awas. Wis ora saeng-aeng, ora sarena-rena. Heeh. Sing baku piyayi kene iki sing penting bahagia. Nang ngono. Sing penting seneng. Nggih. Tur yo kondur ki Cepet kok. lesare iso jemenake. Ya bahagia ora? Bahagia. Lah kok Bicara guyomu ngeceh ngono. Jadi wong itu kok gento, galak ngono. Ngono kuwi. Yo kan yo karakter per Karo wong kita lanang- beda to. Kalau wong lanang yo setidaknya yo menghormati ngajeni ora terus Ngono kuwi mari ra iso nek kaya aku iso. Wong yen lagi kandrung ora peduli mledose gunung. Nah, Wong yen lagi naksir ra peduli yen perang nuklir. Nadyan ra duwe duit direwangi kridat-kridit. Jarene wis jodoh apa-apa kudu wong loro. Ayo sampean. Apa iki? Apa? Galak neh to kowe. Klambi teles kenek kringetuk. Kuwi ngono keri-keri tur anget. Watu cilik arane krikil duk. Kuwi ngono keri-keri neng sikil. Watu pecah arane krisaduk. Kuwi ngono keri-keri yen dipeda. tempe garing jenenge apa tuk?
Tempe garing jenenge kripik. Dek keripik. Kuwi ngono. Keri-keri. Sak plastik 1.500. Keripik lho artine apa? Lah iya. 1.500. 1.500. Oh, iya, wis. Iku lek aku muni potong 500. Kok gak keri-keri lah, semua keri-keri. Tuku 1.500 tapi plastiknya terus dikek ning kuping keri-keri. Pinter ngelene Oh iya, pinter. aku nek tak jelaske potong 500 bosok nih. Ngaturi pamundhut ya Mas ya. Oke, dawuh. Ada podang kuning dan caping gunung. Oh, Mas. Loh, potong. Potong matos e. Lah aku nduk manajemenmu iki. Wong Cara potong dalang sapa? dalang muni podang kuning kok kotang kuning iki. Lah iya, kenapa itu Mas? Dango rabi. Heeh ngopo? Ngono kuwi nek bengi ngono kae tahajud. Iya no. Salat maos ya surat Al-Ikhlas Ayat kursi. Al-Fatihah ngono. iya. Insyaallah kuwi kok mesti nek pengen ngenekne cawe wedok. Iki penak kuncine. Piye carane aku kok wit biyen urung tau. Tawari. Kowe maca surat Al-Ikhlas ping rasa akeh 100. 100 ya, Mas. Terus kulhu Kulhu. 100. Al-Fatihah kuwi engko 500. Dadi surat Al-Fatihah, surat Al-Ikhlas kuwi engko mesti iso ngenekne wong wedok. Kok nek nganti ra kenek gawe surat tanah. So tekan surat tanah berang lho. Lah ya engko lak mbok ki ragate mesti gelem kok. Dadak adol surat tanah berang. Lha iki PBB. Iya. Monggo podang kuning apa caping gunung? Ayo. Caping gunung tak jenglenge. Wah ngono ya. Denok sama ini. Ya. Kamu sama saya ya, Dek Sulis. Ya. Coba. Darene toh. Wah, galak. Sik to, urung jamu lho. Mandor tebu. Keluarga tidak romantis. Iya, sih, Dek, ngono wis kuwi, awet ya, dhewe wis Mas. romantis, Dek, wis rasa anu. Sing romantis ngono lho, Mas. Romantis piye wong awakmu kereng koyo romantis piye? Lah aku ki gak kereng, aku ki takon. Iya, tapi yo nadamu itu tidak seperti itu dengan Nadane suara. piye? Sampun cuma wis, Mas. Ngono lho. Sampun cemawis, Mas. Sampun. Malah sing lanang. Iki kok dalam proses jegleng kok dibatasi lho ya rumah tangga masing-masing. Nggih, Mas. Oh, cuma Berarti diganggu. separuh menengah ini Heeh. ini rumahnya Mas Plutuk, sono Mas Klitik. Oke, Heeh, oke. dibatasi. Siap, Heeh, siap. Ayo. Endi? Endi? Heeh. Oh, alah katarak gitu. Gini. Lah wong aleh kok. Nah, coba. Ayo, anu Mbak Sulise, Mas Klitik Kula sih. riyen, nggih. Ayo. Cenglengane Mas Klitik. Yo. Mas Klitik siap toh Betul ini, menjenggleng. Betul ini. Mesake adikku wedok. Kok yo urung bubuk to nduk ya ini. Nyinden kok kon bubuk. Ya ini ya iso golek duit SPP dhewe. Ya. Yo, Mbak Sulise, heeh. Saben sih? bengi nyawa Simple. Wah, Nggak perlu banyak gerak, tapi Iya, surprise. Surprise. Penuh dengan kejutan. betul. Surprise. Surprise. Lah kok sing bojoku nyari enak. Ayo ganti rumah tanggane kene. Anggo surprise. lah. Yo. Surprise. Jangankan surprise, kamu nanti saya kasih door prize. Ya. Cal, cenglengane. Iya. Kose. Urung. Iki nyapa? Urung. Urung wayah ini nyuwun mie. 500. Kose to. Mie iki tegese haus kamu minum. Nah, berarti kategorimu lah aku ngene, mie ini gini. Lah aku ngene kan berarti mie gini. 500. Sayemu Mas berarti. Loh, mau Bu? Mau Bu. Saiki 500. Asem ya. 500. Saru 500. Ya. Lah janjane kene. Ayo Mbak Dinko. Yen memajang hamong karo janur kuning, janur kuning, janur kuning, janur kuning, hey, janur kuning, hey, janur kuning, hey, hey, janur kuning, janur kuning, hey, hey, janur kuning, hey, hey, janur kuning, hey, hey, janur kuning, hey, hey, janur kuning. Yo.
Ayo. Kuning. Awas. Tadi. Yuk. Sing lanang modele kayak mentok lanang. Sing wedok ya kayak mentok wedok. Kene sing wedok wis janur kuning wis wek. Wek. Sing lanang ya wis wek. Anu ya jeglenge gak idak. Kurang elegan. Kayak mentok lanang karo mentok wedok lho. Iya. Sing wedok wis janur kuning wek. Sing lanang ya wis wek. Domongi ya. Ya Ngono ben, ki. ya ben kan kompak sing penting kompak. Ngono ki nek kompak. Geni. Sing wedok wis wek. Sing lanang ndang wek. Wek mudul kewer. Lah 500. Hei, lunas. Wes jumlahe 1000 pisan wi, 500. Sing kewer kayak mentok lho. Ora. Wes nyapa. Konotasimu Ngono. Jadi wanita itu mbok yo sing halus ngono lho. dimarahi jajal Mbak Sulis ayo dicontoh karo Mas Liti. Kalusen ya. Sing halus yo, Mas. Aide kasar. Penak sing kasar. Nah, kuwi lho. Ngene iki lho, mentoki gak iso adep-adepan ra iso. Adu brutu. Sing adu bulu iki kirik goblok. Potong. Ora nyapa aku ngomongne kono kok iso. Yo. Apa? Ayo, kamu jangan sampai terkontaminasi ini. Betul. Enggak mungkin Kita aku harus kan halu. meriayi. Priayi. Yai. Yang dusun. Yang dusun. Ya. Kowe golek kabeh ndodok keturon kabeh. Meriayi ngene iki. Priyayi ngene akhire geletak turu ya. Halus kok. Halus. Kalusen. Ngono lho. Ora perlu dadak apa wek. Bleset. Rada kasar ya. Iya. Iya. Aku suka yang kasar. Oke. Loh, irungmu al gudi ya. Yo. Ngono ki dalange gak pengin to. Ndak. Mosok dalang kok jegleng aku. Oh, lah enggak apa-apa milenial kok. Oh, enggak apa-apa ya. Nggih bebas. Ning golek se aja ngroyok kancane. Ndak. Saiki. Lah wong sing lanang wis kaya ucok bakal ngono kok. Ngono. Ya. Masya Sisi yo gila lah aku. Kok karo bojone kok nikmatono. nikmatono eneke kuwi. Kudu disyukuri. Nggih. Enak iki. Nggih, Bu. Terus bojomu kan ngono. Bojomu kan terus ngene terus. Soale ngene, posisi ngene iki enek sing seneng soale. Sing gambang. Sing gambang ro bojomu ngene lho kok rokok. Gile. Gile. Ora tau ro sinden ngene. Ora sinden ngene rokok itu. Buanter. Ayo. Saya ngerasake artis tabrata iki. Yo. Pacita. Kurang dhuwur. Kurang dhuwur.
Ajeng, Nggih, Mas. sesuk meneh Piye, Mas? yen Kang Mas Jenggleng ora perlu dadak. Aduh. Nyapa? Lah kamu igati. Suaramu kayak trobos rek. Kayak cak bongke kon iki. Ayo, Bastem. Dalange ket mau ming piang. Aku tukang patri. Mbok yo piye ngono lho? Lah aku piye? Bukan piye. Yo kene iki omong-omongan. Piang. Apa dulu? Piang. Lah aku bukan genjeng kayak ngene iki. Iya. Hah? Aku bukan jengleng kayak Iya, ngene iki. lho. Aku bukan jengleng rono. Beh. Yo. Loh. Masane dikira ora wani ngono. Lah lho. Mosok Ora lah. piak-piak. Yo. Aku jengleng sapa? Aku. Halo, ditantang lho. Tantang Ora aja. Ayo jenggleng ngono. Piye jajal? Nek sampean jenggleng ki sukses, berarti sok gandenganmu kegenjleng sampean mesti sukses. Ngono. Sing gagah to dalang koyo kena kencing manis ngono ki jan. Sing gagah. Posisine piye to? Piye? Contohane sik. Ngene lho. Nek mlaku piye nek mlaku? Ngene lho diajeng. Lho, dalang ngene. Pokoke ketoprak ngono ya, disicing ngono ya. Gagah kok iso. Ngono. Aduh. Sik. Aja dudur. Iki katokmu ki impor ini. Lek metuku mesti ning haul-haul. Ayo jajal. Sing gagah. Gagah ngono. Lah. Kurang caklak. Dodone maju. Nah, dodo maju. Pundake munggah sithik. Pundak munggah sithik. Nah, Apik iki nek disyuting malah koyo walang sangit. Ayo jajal kok yo. Ayo. Panas hutan janjine piye Mas janjine kepiye aja meso-meso aja mepet-mepet Sing ngongkon joget ki sapa? Lah jare ngongkon medun. Jenggleng kok tidak kok dadak bagus sih itu. Pengen roh genjlenganku. Langsung jenggleng lho. Kon Tulung dada. Mas. Aduh. Layakno ora payu-payu. Lah jenggleng dan Kurang piye? kuwi cara wedhusno nyerintil. Kurang piye? Yo gagah wong lanang. Contohnya sih, dulu dada. Ganti aku. Gagah lho. Nah, Kurang piye? Es. Ya Mas. oke. Nyapa? Nek dei. Gak ben tak krungu tak doh. Nyapa Mas? Bareng nggih klambi putih. Piye? Jenggleng ngene. Nggih. Kayak pocongan. Tekan matamu. Potong 500. Aduh, Masya Allah. Piye aku bukan piye iki terus iki. Sing begagah ini lho, Bos. Sik terus iki. Iya lho, Bos. Aku sedalang wit mau. Loh, jangan lingguh terus kalau ya mbok naon nang sewu lho. Sik, kayak ono gunungan tengah. Ngono, Kayak gunungan. Ngono. Aku nek wis ngene iki malah grup dagelan lho ya. Dagelan. Grup dagelan lho ya. Dagelan, sik. Dalang ning kono. Sementara. Nah, ngono. Ayo jajal. Oh. Ngono. Yo. Yo. Panas. Oh, sik. Wah, modele swira Kambon ngono kuwi lho. Panas hutan. panas hutan lengaling sayang Anu, Mas Luduk. Nek joget aku ndelok tangane ngene iki kelingan Mas Mondol. Tangane ini. Kowe apa disiarne radio? Sama siarne apa? Aku siarne masjid kok.
Wes. Oh, kudu alang mbok kon jeleng. Sale dhewe gelem ngadeg. Oh, dikae. Sing gagah ngono. Dilokne kok Apa kocong. nek njukit Priyayi kok. ya iya apa? Oh, sok. Ganceni. Iku dalang loh. Dalang lho. Dalang tapi saya itu sebagai komedian, partner kerja, itu ya setidaknya itu saya itu berbicara yang realita. Begitu jadi wong wedok ki nang ngene. Aku lho asline awakmu karo wong wedok nek seneng. Matek lekmu. Sama sedih gendaan to. Lho, napa? Tukang gambangi to. Ayo terus deh. Oh, iso. Nadyan Nadyan wadon sarata berjuang nur kelingan nang Lanjut. Sekar bisa nyawang gunung desa dadi raja dene ora ilang gone padha Hey! lara Yo. Hey. Jor kelingan biyen tak openi
enek. Aja ngising-ngising karo aja ngising-ngising lho. Sampeyan iki bojoku lho. Lah lho. Sampeyan ku ora tak biacok gegermu. Kowe iki yo nek rumangsa bojone ngono kuwi mbok yo ndang priksa. Bojoku iki ngene iki. Biasane ditepuk tangane ngono ya. Miber bojoku. Kan turunan doro. Terakhir ya Mas ya. Nggih. Iki ada adik kecil ini ya ditemani Dik Sinta pisan karo Mbak Aulia. Yo sepati yo. Yo. Hey. Orang kuat payung Seranggale kiseret Drama angin lentung Surabaya geger Ngungsi neng Madiun Madiun Jakarta dan Irupun tetap Merdeka. ini kesetaraan gender, kesetaraan fisik ini bisa disamakan. Ya. Anak-anak kecil ini generasi muda yang mengangkat harkat budaya Indonesia. Betul. Niki asli mriki. Sinten asmane Dek? Asmane sinten? Namane Sakila. Oh Sakila. Sampean kelas berapa Sakila? Kelas berapa sampean? 4 SD. MI. Oh MI. Awake kaya anakku Mas. Oh ngaten nggih, plek ngaten iki. Nggih anak kula ngeten gedhi ngeten gendut ngeten iki anak kula. Ya. Tapi anu mripate rakur, Pak. Lho, kok iso rakur? Ya kan biyen berarti ya Sitok kiwa sitok tengen. Oh iya. Ha iya rakur. Asli kali botol mriki ya, Dik ya. Iya, MI sini ya Cahyu ya. Nggih. MI sini ya. MI. MI pun di Cahyu. MI mana? Pucung. MI mana? Pucung. Pucung. Namanya MI apa? Min 4. Tulungagung. Oh Tulungagung. Kuwi lho, dadi sekolahnya mulai ibtidaiyah, madrasah, sanawiyah kuwi tetep digeluti. Ah, ngono lho. Ora anakmu marai mbok kon sekolah Lah, bulanan HP ae. Wah. Tangi turu HP, HP, nyekel HP. arep maem HP. HP. Iki sinau. Ngono. Saya itu selalu mempelajari tingkat kependidikan anak dalam keseharian anak itu tidak seperti itu. Lah piye? Walaupun zaman sekarang sudah digitalisasi, Bersaderan tapi oke saya ram. loh, tapi ini penting loh, sosialisasi loh. Sosialisasi wong anakmu dolan HP lho. Aku ini ngewe contoh, aku ini nun sewu. Piye? Tangi tulis tak kulit duduk HP tapi anakku. Lho, Sebab Tresno. Mergo HP ku juga anakku. Pode mulek. Sing Kene. Kau ngomong yang banjolnya sing guyu ya godhok nyapa. Iki kene. Iki banyak. Pak Aris, kene Pak Julangkung. Kene sik. Nah. Yo bar nginceng ngono ning ndi to, Pak Iso? Masyaallah. Kalau sampean Kelas berapa, Dik? Kelas berapa, Dik? sampean sekolah? Kelas Sinta. Oh alah, iki Sinta to iki mau. Iya. Oh iya. Tembange apa peling niki? Sik iki kelas 2 iki perlu Kelas dibayar pinten wau apresiasi. MI pinten? MI Kelas kelas pinten? Kelas 4, Bos. Kelas 4. Kene Pak dompetku Pak, kene Pak. Wah, ngene iki aku ora ngekeki yo gengsi lho. Rasah. Hei, Nik. Iki nggih persiapan ae. Nanti. Ini Nyapa apa? golek ani sapa? Nanti anu manajemen. Ngono ra mbok rabi pisan. Ngawur. Hei, duitku ndi, hei? Hari Om. Sama-sama. Yo nembang sik kok tak sangoni panggahan aku. Njol. Aku nek nembang lah. Njol. Ngene iki aku isin ngene. Aku yo isin ngene iki. Di Ardi. Ndi duwike? Njol. Heeh. Sik. Anu utang 50 ya, Pak. Ah, ramening. Nembang sik. Kok sik ben adil kok. Saya semangat nek diapresiasi. Ayo nek iki duit ben semangat. Apresiasi kok Aku di semangat. mau do turu ape. Yo. Sik. Mas Klutuk, Mas Klitik. Yo bukan karena apa-apa. Saman saya sekolah, Dek. Iya masih. Kamu masih sekolah? Masih. Nah, gitu. Oh ya kene awakmu Pak aku. Kerja sekolah ya. Ya. Ngono. Wah yo nyangoni to yo an. Wah, Terima kasih Om. ya kowe kabeh wis. Wah. Wong aja beda-beda nih. Ya, Terima kasih Om. susup itu 5. Wes padha ae kowe iki ya an kok iso. Wong nyangoni beda-beda nih. Loh, lah ya kuwi padha ae engko potong entekku to. Lah wong Dek ngiru tak potong. Yo pepeleng ya lagune ya. Yo langsung mawon bareng-bareng bersama bertiga yo. Heeh. Yuk.
Sik nasibe ninikmu lho ning ndi? Sik ngo perjalanan ngomong nek dene do ngangkel-rangler ora diuyui raine ora ada pegel aku. Yo, Asline sing ngakon yo kono. Lek tak celuk gaya turu. yo, langsung. Hey. Oh. Istiqomah lan tumainah luwih sampurna. Ayo Kang. Yo. Subuh duhur lan asar Sahat saya ningadake tenda mungkar Maghrib lan nisa jangkepe Prayogane ditambah sehat sunae Dosa-dosa iku perintah agama Relimono ning donya sedera sabar lan tawakal masa sing kuwasa yen kepengin Yo. besok munggah suwarga. Ha ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hey. Wiswantine tansah dielingke Wiswantine padha nindakake Absen pos kumandang wayahe sembayang tatapi wajib gawuhe pangeran Hey. Sholat yati cakrae agama
sela gini ada sedikit. Nah, dari Mas Akbar. Ke sini loh. Ke sini tak kasih. Ya, ngono loh. Kasih. Ya. Masuk klinik ya, duduk. Masuk klinik. Sampun sawetawis sakitipun paring lelipur. Ingkang baku masuk klinik donga napa masuk kluthuk donga napa monggo. Alah, mboten kathah Gus. Nggih, kados pundi? Namung ing pangajap nderek urun dedonga. Ya. Dumateng keluarga agung wonten ing Kalibata. Insyaallah ingkang dipun pimpin kalian Mbah Lurah Haji Karnoto ing samangke menapa ingkang dipun gayuh insyaallah ridho lan barokahipun saking Gusti Allah kinemulan kabagyan kamulyan katentreman sedaya warga agung wonten ing Kalibata. Amin. Insyaallah ilang sukerta sengkalaning desa tentrem ayem tur raharja. Masuk duduk. Kula mong saged ndedonga mugi-mugi sing nanggap selamat, sing ndelok selamat, sing dodol selamat, tangga teparo selamat, yoga selamat, sinden selamat, musisi selamat, tukang son selamat, dalang selamat, dagelan selamat, sedaya pinentangan selamat berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tuku tahu di Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali. Insyaallah kupat lepet beten liwat sedaya ndum selamat klepon sakulane lakon kudu tutup cerita lan lakune. Oke Mas ya. Sembah nun.